Gatot Sewu. Gatot Gatot Sewu. Gatot Gatot Sewu. Ha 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 ha
Gadot Kaca, aja melayu Gadot Kaca. Ayo bareng kalaupun paman kalau bencana. Gadot Kaca, kene kene Gadot Kaca aja melayu kan. Kaca, aja melayu kan, layu kan. Pun paman musuhe, nunggu aning alam perantunai Gadot Kaca. Ayo bareng Gadot Kaca. Ayo ditengkake pun pawan Gadot Kaca, ayo bareng Gadot Kaca melayu. Gadot Kaca aja melayu kan. Gadot Kaca, paman kalau bendono gini kan. Oh paman, Smurut ma.
sat paten son tumiling mangulati dina pranging kuru kula lawan Pandhawa Bregeta Wirasangka mati namane ingkang mati namane ingkang mringsang Drigdwara Durna mangarcana sidam sidis karing bauna langgeng ya Narayana kawula pun wonten dawuh timbalan jeneng kita weneng anampa kitab jitab soro ingkang wis dadi katetepan ingkang sadurunge wis kicinakup aning rancangan nanging ana senjata kita loro ingkang kudu ulun pundhut bali ing antarane senjata cakra kaping pindhone kembang Wijaya Kusuma pulun manawi kembang Wijaya Kusuma kula sangat ngertos amargi sinaosa kula sampun kasasapan Sang Hyang Bathara Wisnu nanging araos kamanungsan kula mboten ketang sak pro pintenipun tartemtu badhe kegawa nanging menawi senjata cakra paripaksa mboten badhe kula caosaken amargi sipating botoh menika kedah anggadhahi kekiatan linangkung menawi dipun timbangaken kalian kang dipun botohi ya yen pancen kaya mangkono ulun mlengganani tumulinggal kembang Wijaya Kusuma gawan mrene nggih ulun caosaken dhumateng paduka pukulun
Yama Dipati. Kula Pukulun. Panyarikan. Kula Pukulun. Sang Maha Pukulun Betara Guru. Nggih, Kakang Narada kados sepundi? Paripurna anggenipun sidang panel dinten mangke. Kanthi Narayana sagah angrawaken saksi ahli. Sapa Narayana? Ulun badhe nglarapaken Kyai Semar Badranaya, ulun. Wah, matuk. Prayogi dinten mangke katetepana. Narayana anampi kitab Jitapsara wonten ing sidang Mahkamah Kadewatan. Kanthi dipun sekseni Jawata Sanga miwah andhatengaken saksi ahli. Lumarap kitab undang-undang ingkang sampun dipun tetepaken, ingkang sampun dipun amandemen dumateng astanipun Narayana Pukulun. Inggih. Ulun sarujuk menapa ingkang dados pangandika apa duka Kakang Pukulun.
kanthi ngucap puji syukur marang Gusti kang akarya jagat. Eh, Narayana kanthi disekseni lan aning ayunaning Hakim Sanga. Yaiku sinebat Bathara Indra. Hakim Bathara Brahma. Bathara Sih Panggana, Bathara Bayu, Bathara Sambu, Bathara Aswin lan Bathara Kula Tamburu. Ulun pribadi lawan jeneng kita Kakang Narada, nggih kula teng mriki. Kitab Jitapsara ulun pasraken dhumateng pun Narayana ingkang salatahipun badhe kapurba lan kawasesa dhumateng Sang Bata. Nanging Narayana, kula nggulun isih ana kewajiban kita ingkang kudu kita tindake jumbuh lawan kewajibanmu lan kesaguhanmu. Tumuli toto-toto lahir batin tanpa nono kitab undang-undang Jitapsara. Nggih, sedhih kok ngestakaken dawuh kulun. Gonjang ganjing langit klap-klap katon blur genjang sang mawi gandru saparang kadulwugir moyak mayik pukulun hambo nyuwun pamit nyuwun dipangestu. Eh guru, aku yo njaluk pamit sewang-sewang laku Narayana lawan jeneng kita Kyai Semar Badranaya. Muga-muga anggonmu dadi botoh an Pandhawa miwah amengkoni Barata Yudha Jaya Pinangun ora bakal mindal saka ing angger-angger kang wis ditentokake Narayana. Krokang polo tuminga Thank you.
Kakang Semar Badranaya. Kula, Gus. Durung paripurna anggonku bakal anodi sapa ingkang bisa nggugah tetapaku. Nanging welingku Kyai Semar Badranaya. Nggih. Yen wis teka wayaning mangsa kala nggugah tetapaning Prabu Kresna ora bakal nglanggar konstitusi. Nggih, kula catet, Gus. Aku ki jane wis ngomong karo kowe, Gong. Kowe ora samelu. Ora melu piye rombongan iki? Sing tak arepake ora samelu kuwi iki perkara-perkarane para luhur. Para luhur piye? Ndara Kresna lagi tetapa sare. Kyai Semar Badranaya sing ngindangi. Aning telaga Dwatawana bale makambang. Iya. Aku ki bingung. Latihane ora padha karo pentase. Kayang marang nang kowe bingung kan ning kono. Wah, monggo iki jan jendele ora karuan. Mentale iki lho. Biasane usapan lemen-lemen ya ngerusak gawe kumyur. Mulane kowe aja nang Wonogiri wae pindah. Lho. Pindah nang ndi? Cirebon. Pimen Gong kabare Gong. Mahkamah Konstitusi nanggap wayang. Oh iya. Iki jane bisane ana Mahkamah Konstitusi iki asline kepiye to, Reng? Kenyong arane ditanggap wis ping pindho. Sing sepisan. Kuning Jakarta. Jakarta sing nanggap ya Mahkamah Konstitusi. Jajal ring. Iki mengko petugas saka Mahkamah Konstitusi iki mengko ana sing arep meneh keterangan dialog kaya zaman Pak Mahfud MD apa ora ya? Mas engko ning ndi Mas engko? Nah. Mengko babakan irama nang nggonku kuwi nek wis saya bengi iki saya anget iki sok kala mangsane kudu ndeder ngono. Gandulke titik mendelong ambyar bangunane dramaturgi ngono kuwi ngarane pe pengendang cadangan. Ya. Nah, pemain utamane nang endi? Pemain utamane lagi di Jakarta. Oh iya. Melu adeging kraton Ngayogyakarta. Heeh ya. Pelok tumpak tang tak dadadang dadadang umpamane ana saking petugas monggo dipun sumangkaken leluhur lan pepunden kula saking Mahkamah Konstitusi mengadakan tanya jawab dengan Pitruk Garing Bagong. Dados. Terima kasih.
Tepuk tangan untuk Mahkamah Konstitusi. Ya. Assalamualaikum, Kang Mas. Waalaikumsalam, Pak Kiai. Niki panjenengan ngenalaken tabayun kalian penonton, naminipun sinten? Alamatipun pundi? Hobi, kedudukan ngaten. Nami kula Ahmad Setiki. Oh, njenengan Hakim Konstitusi. Nggih, Pak. Alhamdulillah. Niki panjenengan nyambut damel iki teng Mahkamah Konstitusi. Nggih, leres. Dados hakim. Nggih. Berarti njenengan tukang penyaron nggih. Palune sami. Nggih, sami, Pak. Nggih. Monggo, Pak. Sekilas tentang Mahkamah Konstitusi. Nggih, Mahkamah Konstitusi menika satunggaling mahkamah ingkang dados cabang kekuasaan kehakiman. Menawi rumiyin sedaya perkara menika wonten mahkamah, punjeripun akhiripun wonten Mahkamah Agung. Wonten pengadilan umum. Nggih, pengadilan umum, pengadilan agama ngantos Mahkamah Agung. Nggih. Nah, sakmenika mboten namung Mahkamah Agung. Sakmenika wonten cabang kekuasaan kehakiman nampun Mahkamah Konstitusi. Mahkamah Konstitusi. Nggih. Ingkang kekuasaanipun utawi wewenanganipun mboten sami kalih Mahkamah Agung. Menawi Mahkamah Agung ngatasi perkara perdata, pidana, maling, nyuap, ngoten nika nggih. Korupsi barang nika. Korupsi ngoten nika. Tapi menawi Mahkamah Konstitusi menika setunggal nggih menika menguji undang-undang terhadap undang-undang dasar. Atosipun menawi wonten undang-undang sing celeweng niku saged dibatalaken saking Mahkamah Konstitusi soalipun boten cocok kalah kalian konstitusi. Contonipun enten apa mboten, Pak? Oh, wonten. Wonten. Nggih. Nalika ne pemilu rumiyin calon nika urutanipun nomor 1, nomor 2, nomor 3, nomor 4 saterusipun. Nggih. Umpami sing nomor 1 oleh 50 swara. Nggih. Padahal sing nomor 10 oleh 1000 swara, sing menang tetep nomor 1, 50. Sing nomor 50. Mergane sing nomor 1 niku mun nyogok kali ketua partene. Mungkin niku, Pak, nggih. Nggih, duka nggih, ndamel ngaten nggih. Oh, ngaten. Nah, kalian Mahkamah Konstitusi dipun batalaken soalé napa? Mestine sing suarane gedhe iku ya kudu menang. Sing cilik kudu ngalah, nek ngaten ta? Nggih. Dados ngatika partai-partai anggota calon-calon niku berlomba-lomba menarik perhatian saking rakyat supados nyoblos calon ingkang nggih. Tenggen kula nggih enten calon nomor 1 ora dadi, Pak. Nggih. Terus kentir. Nggih, kathah sing sami radi tesune niku rada miring. Nggih. Oh, dadi perubahan ngoten niku yang kira-kira diuji dengan undang-undang dasar tidak masuk akal bisa dibatalkan. Nggih. Soalnya sing paling berdaulat niku nggih rakyat. Lah rakyat seneng nomor 10 kok sing didadekne nomor 1 niku piye? Menghindari mani politik di dalam kepartean. Tur nek Mahkamah Konstitusi niku anu nggih Pak nggih niku tegese sidange niku secara terbuka. Oh nggih terbuka, Pak. Nggih. Tur mboten bayar. Oh gratis. Gratis sing dawari sing bayari Gusti Allah. Nggih. Hakime nggih mboten dibayar. Ya lek hakime nggih menungsa nggih kudu mangan nggih dibayar, Pak. Wah, kamangka nang gonku maling sepeda le bayar hakim akeh dhuwur. Nggih. Terus yang namanya transparansi akuntabilitas niku pemaparan langsung. Oh nggih, niku sidangnya terbuka. Sedaya tiang saged mersani sidang. Lan pun diputus, Pak, nggih, ya dalang. Nggih. Nek diputus dalam tempo 5 menit.
niku sedaya menangsal putusan masa tebeli 500 halaman. Oh ngaten. Nggih, soalnya nang kene mboten terus di tulis terus di paringaken ingkang berperkara, dikhawatirkan jarak antara putusan kalian pemberian sing lama niku niku kenging dirubah-rubah. Nggih. Lureng tanggamu mbih lureng. Iya, kena keputusan 2 tahun bareng ora transparan karo rakyat. Jadi 6 bulan keputusannya bisa berubah, tapi kalau Mahkamah Konstitusi tidak. Iya. Hakime bae benten nggih Pak nggih. Menawi hakim Mahkamah Agung niku sing ngangkat nggih usulan saking Komisi Yudisial. Nek saking Hakim Konstitusi niku cacahe 9. Nggih. Sing 3 usulane DPR. Sing telu usulane Mahkamah Agung, sing 3 usulane presiden. Sing Mahkamah Agung niku sekawan, Pak. Nggih. Nggih, yudikatif, eksekutif, legislatif memilih semua. Nggih. Nggih. Ki dadi ngene, Gong, umpamane besok ana pilkada, pemilihan wali kota utawa pilihan bupati. Menawi wonten kecurangan di dalam penghitungan suara, saged, Pak, lapor teng Mahkamah Konstitusi, Pak? Oh, saged. Tapi usulan nawi kecurangan pidana lapori teng anu prosesi wonten polisi. Polisi. Bedane napa? Kecurangan perdata dan kecurangan pidana. Nah, kecurangan perdata itu masalah ganti rugi. Oh, nggih. Lek kecurangan pidana masalah kejahatan utawa pelanggaran. Penipuan. Nggih. Oh. Dadi lek sampean napa niku wonten tiyang ingkang upamane nyoblos ping pindho niku salah to Pak nggih? Nggih. Nah, niku dadi urusane polisi. Nggih, pemilu yang tahun ingkang nembe pinam menika wonten 100 hampir 260 tiyang dipenjara margane nggih nyogok nyoblos 2 kali penyuapan konangan nggih. Penggelapan, kowe pasale 372. Yunto 378. Wah, sarjana dihukum bakong iki. Nggih. 2 bulan setengah kemarin. Mangsane. Lajeng Pak Ripno wonten mboten iki? Oh, wonten. Pak Sucipno. Wah, iki monggo Bapak katuran mangarsa pinarak jumeneng wonten ing Pak Pangongso. Mentaraman kanca-kanca. Ya. Assalamualaikum Romo. Waalaikumsalam, Pak. Aduh. Aku mau kuliah entuk 2 SKS karo Romo Sucipno, Mayor Jenderal Purnawirawan. Oh, jenderal polisi iki. Romo. Romo, kados pundi? Kula jentaken Rama nek umpamine undang-undang pornografi niku wonten hubungane mboten kali Mahkamah Konstitusi. Menawi badhe pirsa wonten menapa mboten menika kedah dipun waos rumiyin konstitusinipun menapa konstitusi wonten pesenan-pesenan urusan pornografi. Nggih. Menawi mboten wonten pesenan menika padus cari kerjaan. Nah, gitu Pak. Oh, wong rakyat ini masih lapar, mestinya yang diatur itu undang-undang untuk ngatasi kelaparan. Lah kok ngurusi pornografi, rak golek gawean. Tepuk tangan untuk Mas Cipno. Bahagia saya mendengarnya. Lah wong ngurusi undang-undang kepiye carane supaya rakyat ini men ora kelaparan nggih, Pak? Undang-undang pornografi ngurusi wong wudo.
Bengawan Solo ki biyen-biyen ki wong buta, wong wedok adus susune penthile yo ketok kabeh. Yo ora apa-apa. Lukisan Bali yo ngono kuwi. Lah yo iki gumantung sesa-sesa sing nglampahi iki, Pak. Nggih, nggih, leres. Paring dawuh, Pak. Napa, Pak? Niki wau wonten masalah judicial review, pengujian ulang apabila ada undang-undang yang pelaksanaannya di masyarakat ada yang merasa keberatan. Leres. Sekarang saya mau tanya Pak Jenderal, masalah undang-undang rokok niku pripun? Aduh, undang-undang rokok iki. Wangsul-wangsul kedah kita wau surmiyin menapa ingkang dipun pesenken konstitusi, Pak. Menapa pesen? Wonten mboten mboten. Menawi wonten, nggih. Mangke undang-undang nabrak menapa mboten? Menawi nabrak kedah dipun review. Diuji ulang melalui Mahkamah Konstitusi. Dan ini undang-undang rokok bereng putus ini, Pak. Bereng. Pripun Pak Hakim, badhe diputus napa bubarakan, Pak? Masih monggo. Namung kabar wonten surat kabar pasal ayat rokok niku ilang kan iki. Saya dadi urusan polisi. Dados wonten riku disebutaken rokok itu merugikan segala turunannya sing napa niku sing kasar napa sing halus napa sing klobot napa sing boten niku termasuk zat adiktif ngata lah niku saiki niki undang-undang wis metu tapi ayat iku ilang ning penjelasannya kok ono lah niki saking urusane polisi saiki sapa sing ilang niku. Sanes koncone jenengan sing ilang akan sanes. Garing senengane. Saya pikir begini, Pak, daripada mumet-mumet membuat undang-undang rokok. Kalau menurut saya gampang saja. Semua pabrik rokok di Indonesia ditutup pun selesai. Ngoten mawon. Lah wong sani kita sih dadi saiki ngerokok bebas, lho. Ngene lho, Reng. Merokok itu mengganggu kesehatan. Hasil survei Ikatan Dokter Dunia menyatakan bahwa yang mati akibat merokok sudah 15% penduduk dunia. Mati akibat merokok. Pirang persen? 15%. Berarti sing 85 kowe mati karena ora udut. Jan wah areng iki. Aduh. Wonten malih Pak lajeng menika kanca-kanca udakawis wonten kali dosa kalih. Kali likur. Lho, bahasa Indonesia sing bahasa Jawa sing bener kuwi kali dosa kalih. Bahasa Indonesiane 22. Nah. Sing bener kali dosa kalih. Kali dosa Selangkung. Wonten kali likur kanca-kanca dalang. Waunipun kula menika dipun tangting kalian Pak Sekjen. Bapak Jenadri menika masuk di ruangannya. Kula niku dikumbah diwene pelajaran sekitar 4 SKS. Lajeng kula rumaos prihatin, Bapak. Sebab tahun 2008 ketika Mahkamah Konstitusi bekerja sama dengan Pepadi Jawa Tengah dan DIY, hasil evaluasi wayangan MK karo Pepadi tidak membuahkan hasil, dalange tetap acek goblok. Budu, pramilo, kulo kepengin, terutama kulo piyambak Petruk saking Tegal, kulo kepengin pinter, pramilo mangke menawi kulo pitaken dumateng panjenengan Pak Hakim. Tetap kula nyuwun seserepan dengan purun mangsul nggih Pak nggih. Nggih. Alhamdulillah. Iyi. Salam dumateng 99 hakim yang ada. Insyaallah. Wah, gedunge apik banget. Ning ngeten Pak nggih, Pak Hakim. Kim. Bapak Hakim. Nggih. Kula ajeng nyuwun gungan kali panjenengan mangke dipun sampaikan kali Mas Mahfud MD. Nginjang niki workshop kirang cukup. Pramilo, dalam waktu dekat juga saya minta
proposal saya disetujui untuk mengadakan pelatihan kaya ngeten iki wae lho Pak, meramu lakon. Nek pancen wayang kulit angel, Gong. Yen pancen wayang kulit angel, kena ngopo orang gawe wayang dhewe wae? Nggih Pak nggih. Priyen wonten wayang suluh, terus wonten wayang wahyu, wonten wayang celeng, apa kaya wayang kancil. Iya, wayang ukur sing dalange nembe mawon sedo. Pak Kasman mlebu swarga ditututi karo Pak Tristuti. Iya, kumpul karo Mbah Gati. Iya. Dalang iki yoga kok urung ana sing modar sapa sing arep daftar iki? Nggih. Lajeng ngeten, Bapak. Kula sampun nate dipun dawuhi kali Pak Sekjen bahwa 2010 akan ada pentas keliling wayang kulit yang mensosialisasikan masalah Mahkamah Konstitusi. Kula suwun sampun ngantos janji hanya isapan jempol. Kula pun beto 22 dalang lho Pak sing racak-racak niku wonge cuangkeme ombo-ombo lho Pak niku. Terutama putut kuwi. Lah niku nek nganti mboten ngantos kula mangidoni raine mesti niku kali wong-wong Slawi niku Pak. Berikut saya nanti akan kembali menayangkan beberapa proposal dan insya Allah saya akan membantu Mahkamah Konstitusi. Amin. Ya. Amin. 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 Wonten malih Bapak. Sampun cekap. Nggih. Lajeng nderekaken sugeng tindak sampun kondurumin mangke enjang tesi workshop. Nggih. Niki mangke rampung jam 2. Jam 2 kanca-kanca sing 22 petisi 22 tak kumpulke cangkrukan karo ngobrol-ngobrol. Iki wayangan iki durung sempurna Pak, niki mangke badhe dievaluasi. Ngaten. Pokoke sing ora padha seneng waton lemene kritik membangun tak tampa. Lemene kritik penuh dengan subjektivitas kepeksa tak lawan. Matur sembah nuwun.